Pacin Armo. Wah dalam ada yang mic ya. Ini lo masih
Singarmo. Om Setra. Karmo bablas ki nopo niki? Ayo. Kangene ati. Kangene ati, Mas Landa. Neng opo sliramu tego ninggal aku kaya tanpa tresno. Monggo Paci Karmo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah.
bibar kangen ati nopo sisan pokoke 1 jam non stop bersama Pak Jike Armo. Om Siong, ayo toh. Iki khusus Pak Haji dulu. Oh, khusus Pak Haji. Seragenan. Oke.
aku anak tekok karo Mbak Yuli. Apa Pak? Ya udah, ayo guys. Ayo guys. Ayo Pak. Sabda Pandita Ratu. Gedang apa papa apa? Ar papa apa wae lah sing penting dadi dhuwit. Lambe. Ono dhuwiten caca, wong wedok ya ngono kuwi kok ya. Ora enak dhuwit ya wegah. Enake nggur gari iki. Ora apa-apa lah apa wis. Thank you.
iki lho, Pak. Aku kalau enggak ada duit ya enggak mau gondeli. Laku makan api. Hai, sik. Rampung we durung kok. Kasmaran kok ya omong-omong nang kene ya, Nduk ya. Oh, ya nah. Jangan lah. Rahasia itu. Gubuk kasmara barang kuwi engko nang kono urusane. Nah. Goyongin lelakonku.